kadang-kadang kula campur sali aji pangestu ingkang dipun sesepuhi dhateng panjenenganipun Mas Marsandi ingkang ing semangkih kepareng ngaturaken lelagon kinarya sugata sagung para tamu wektalipun kula aturaken semangga. Iki adicara sumene Denok Silvi Bodena Sisil iki kepareng ngaturake lagu-lagu ingkang semangka kunjuk para sepuh haji sepuh ingkang ing siang punika kepareng rawuh ngestreni paring donga pangestu dhateng penganten sarimbit nampi kadang-kadang kula pramulati ngaturaken swagata kunjuk wonten ngarsanipun para lenggah badhe ngaturaken lalagon ingkang sungguh kalian kawuh semangga.